Nah, iki lho, Jon. Iya. Masa ide ngiri. Iya. Ini kan ada etak lagi. Ya iya nek ben berdua aku. Iya. Iya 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 pas tahu tempat-tempat. Para-para kena nggo wong loro cengrong. Engko nek wis darah di upgrade-ne dadi cenglu. Lah nek ora ijen tumpukan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di channel Dimas Zainal, channel Jawa sing Jawoni. Hari ini apa dong? Ini tak lari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi. Bertemu lagi di channel Neng channel Dimas Zainal. Neng channel Dimas Zainal. Channel. Channel Jawa. Channel Jawa. Seng Jawa nih. Pergi ketanya. Oke, bosku. Oke. Dino iki awake dhewe ngono lho. Dino iki awake dhewe anak. Wes, hop, balene awalne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa mau ngesok bro? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya pada kamu iya pada bertemu lagi di channel di Masena channel Jawa oke nah dino ini dia makan yang waro iya karo ngopi karo ceker jengker mesra lah ya jengker Tom Jerry ya parah, ini mus bisa nusul apa lagi? Ya gue dikontak ya nek gak cahaya kan tukang jemput amatir langsung batek kayak gak sih gue wani nah ini mau balik lagi tukang angkut-angkut bro nah. Ini aku tak share sawah nih sih di lu 5 menit mangkat nih gede tini tepung gak tini aku iya kok rasa endel loh ngambil nemuin cokan udah lebih deh. Batok kan hari ini. Kami sih kok bayi. Anak sakit pinter bos. Piye? Pinter macam melas. Kok iso? Pinter melas piye? Anak sih komen tua bu. Piye? Mas cuma kira Mas Mandor apa usahain jangan lembur terus gini. Untuk Beirut. Raine jelas sih melas sih lagi. Wah jelas Raine dinya terus kelemun lho. Saya tak gelar toletan tak antem dah. Nah, gitu nang kadang. Lah, yo. Arek iki wong sing komen ki ora roh nyatane. Iya, Pak. Iya. Asline kuwi roh nyatane petuk bayu nang dina bermumet ya malah ngabok ya. Gemes. Ngangong-ngangong malah iki bayu iki. Bukane mut. Yo, maksud e iki ora yo ora ngono apa jenenge bodyguard apa? Bodi semi lah ngenyai wah Rene ngau omam di dolan o Rene tak petok wes tak moro lah sekamar karo bajul malah mumet kira nek mungkin ngeramak tak bayar oke mas itu bayar gue pecel ya berada bayar gue pecel sak kopi ini mak penak dong turun di baju ya berarti bayar sego pecel sak kopi ini gini mbak Tini lu kurang penak iya enak cerita cuy iya iya saya kurang tiap nih kamu iya iya engkau pas lagi engkau aja iya enak pak mus pas enak mus iya ki pas malam ini Surabaya kan enak sih kurang tiap oh ya oke siap aku jangan langsung iya gue kan lo sing ngeredakting kan lo jo oh enak sih iya perjalanan sih pak aku sih Pilih. Ya. Tani sih ya. Kenapa? Ngomong sih. Sih. Ada yang baru pemirsa. Eh, sampai apa bosku? 936. Ini te koyo umat kok sering Bali iki ya, Mas Tom ya. Kok ning Bali kae ben kok ngene. Ngene, Dor. Wis 9 piring iki. Tenanan ya. Iki sembar kondi iki. Iki kok kono, Pak. Kok Tony. Tony. Tony kawal. Tony iki anu, Bro. Tanggone dhewe. Iya, betul. Kau yang bawa umiak, gimau? Orang ini
iki hadiah ulang tahun bojoku, ulang tahunku. Iya. Karena aku baru ulang tahun, Pak, tak ketemu. Oh, di kado bojone. Kado gereja, lilin gereja. Iya. Lah kek kado apa? Aku enggak tahu ulang tahun, Nek. Lah iya. Ora nek ulang tahun. Ora, aku wong nganu kok, wong samah kok. Loh, sampe ngerti Pak Tandur di tek ulang tahun jam berapa? Lah iya, bar iki ra nek kado. Iya, aku kan eling, Bebe. Aku kan orangnya romantis. Iya. Eling ora kek. Iya. Iki mosok yo nyop lilin. Iya Pak. Pasti Pak. Lah sampai besi karep ngajari yang lagi. Lah iya. Nah aku wong ngono jare. Apa romantis ya romantis. Semati ga. Kan. Tek tek. Are tek romantis. Silitir. Romantis iki gue sing arep bojomu sing bongko. Ya ora ndar. Oh iso. Sing realistis. Lah iya, romantis kok bojone sing tuku kue kowe sing niup ki romantis. Lah iya, lah kuwi nek pamane. Lah nek pamane kowe nek ketumplek aras lho. Piye bae? Wis sarapan burung? Durung ayo. Durung. Wis sadus. Wis wis kecap iku to. Lah akhirnya ketemu wis stand by ning ngono. Kita nek apa Pak? Coretannya apa Pak iki Pak? Iki ya. Iya ku lho. Wah iki mesti bertawuran iki. Ora wah. Wis gancowang nek ngono. Ki sing kesrempet gendo kalau paling. Oh iya. Iya, Bu. Ora. Sik kowe ngelas malah cedera mata kiri. Oh, oh kayak gak kayak pancen kecelakaan matane pijar. Iya. Jadi Pak yo. Mandur saiki sanggup komprang. Oh iya. Tinggi. Tinggi. Ya. Kecil. Cara rapi. Ono nganten yo. Wis ayo, mangan yo. Kopi, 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 Bro. Wus. Sisik kopi. Mergawe porang iki. Gawe yang ini. Lah nek wong ndelok yo ngono kae mesti. Lah yo mergawe porang opo ngopi, Pak. Heeh, asline. Yo mergawe bos iki. Heh. Yo rasa beli yo. Sopo sing bayar wong ngopi? Iso. Rut. Ora sepele, bos. Ora sepele. Seger. Aku nyawang wong kadang yo iso. Iki lho kenapa lho kok iso? Napa? Lah iya wong proyekan koyo wingi kene lewatke lho. Heeh. Padha ngingeti klengo iki mesti batin iki. Piye? Gruda-gruduke kerja apa ora? Iya ora lah. Ya Prabus. Mus lagi libur karo pembaya di jam tanganan. Iya. Jam. Jam 09.00 Ki sarapan dhisik bro kene bro. Sebelum apa melakukan aktivitas. Wong ngelucu ki abot. Ya. Tenan ngeluh. Ya bener ropek ki lho, Jo. Piye? Munggah ning panggung ora lucu ajur. Iya. Ya ora. Ning kene gawe kamera dicocong ora lucu. Amoh. Ya ora. Ya ora yo. Iya le, mumet-mumet wis to. Sampun. Tenan. Lagi esok. Lagi esok, bos. Bukannya ambekan sih tuh yang bujat. Wow, lah. Aku kan teko edor. Si bujat sopo. Kau so. Untuknya orang atur kan rau-rau bukan sanitizer. Bener. Ya, Prabus. Iya, iya. Prabus aja sudah bersih. Gawane gawean resik mari bro teh bro. Ya ora. Wis gak angkat-angkat semen opo wis banyak. Ya wis pikaliku kehidupan lah Pak. Oh iya. Sombong sih. Asu. Kowe nek ngene oleh sombong, Pak. Ya barang kok dilelok ender ya. Ya ora. Siap nyerang ora, Dok? Wani tok. Kowe wani aku. Seneng. Aku seneng. Ya ora. Suno ae bro. Aku kok dikoyak wong loro iki gak iya. Perlu kan aku. Ya iya. Aku serang-serangan ae. Mau iya ora kabeh ngono. Wis dadi penengah ben Suryo ae. Iya. Ini biasa guyon koyo biasane no kae lho. Ya ora. Nek sing podcast iki sore ae iya sore. Ya ora. Nek ngene iki gudak jam. Gudak jam tayang. Lah iki ora ndang upload, mesti akeh sing DM. Iya. Kene di serang mental dhek. Upload, kapan upload, Bro?
upload. Kok kabar apa mangan ngono lho. Ya piye lho kok ikan payung terus. Kok gila lho. Iku ora sarapan lho, Bos. Kok guyu sih. Ora aku delok wong loro ki lucu tenanan jeneng. Tenan iya wis. Ya kan dia ngene lho, Bos. Payung terus. Ya dikek ambekan to iyo. Nek perambekan ayo. Dikek ambekan. Kecek-kecek yo. Oh, lah bayani wong ngono ki. Boros Bapak iki ambekane, Pak. Eh, tenan. Eh. Halo, Pak. Ya jelas kengko yo. Iya. Nek podcast tak jejer iki. Heeh. Ambekan rak krungu. Bos, ngos. Dadi iki mau bedelo Jogja opo? Iki ora kelapet keng opo ya. Karep bedhe. Halo. Halo. Caca. Caca. Nah, coba aku tak apa jenenge mereview masakan membuat ini lebih goreng-goreng. Goreng tempe. Tempe bagi. Mungkin anu gak biasa, jadinya dengan tang-tang ini gendok masih kok dong? Iya, masih kok gendok ini anu bro dadaan semua, itu lagi di apa, dari kulupan dadaan cabe bro, ini murah banget omat biasanya ini bisa ngendok berapa jombe yang ngopi ini? Apa? Lihatnya siapa no? Jombe no, ruwakan gebut iya kok nape mulai nuki, sak gelas goblok asal ini kayak orang ngopi. Ngopi kok ngorong. Ngorong. Ini ki. Oh, yo yo. Ngopi ki santai lah dituang ngene. Padha yo kowe mbak kuwi padha yo. Aku reso jeneng menikmati kopi kok piye reso. Ora iso. Kok ora tau ngopi. Lah, sithik-sithik. Santai karo rokokan. Ya aku ora tempu ilang ya, Mas. Engko yo kata apa digoglok, Bos. Lah iya kuwi padha. Ngenteni sarapan saya kula ngopi lho, Pak. Oh, asline sih bener ngono ya, Pak. Ki usus buntu, Bro, soalnya Bro. Oh, iya, Bro. Ki nek biyen pas operasi Dor yo. Tak gawe guyu ae. Apa coplok ginjel. Saya ki wis apa jeneng lho, talinane wis set deh. Jadi ini aman guyune. Ya berapa Mas? Biasa ayo ora kok Pak Warno kowe. Nyedot tok banter meni pamer kowe. Kok tero Agus Kotak. Nek kan sibel. Nah. Iya kan sibel. Kowe ati-ati yen aku sibel. Kok diopo nang gayam. Masuk iki. Yo Pak yo. Nang gayam mumet e. Mau nyibel ning dhuwur. Eh main dhuwur, Bro. Ana sing nyibel. Omah ngisor banyu ora enak, yo Pak yo. Obong. Diobong akhirnya. Yo ganti rugi adol sapi. Lah yo lho. Nang gayam, nang gayam. Wani-wani. Coba wani yo koyo. Yo gayam. Kowe iki ora duwe benteng soalé. Yo yo. Bapake. Eh? Bapake. Lah lah yo. Ngandelo kuwi ya. Lah piye lho yo yo yo. Aman to iki. Ngombe kopi, ngombe kopi ngombe sipet. Trop. Tenang iki ora tak loroi mesti ngono. Nek srop niki mau mancing, Pak. Kok nek wis penak apa nek srut. Nek mancing yo ngono kuwi lah. Sibel kok. Iya. Warane Pak pun kene guyu terus. Guyu tapi raine aja melas kok. Iya. Kowe golek perhatian kowe. Iya. Ben akeh sing dukung kowe. Iya, ora ana critane. Iki karmane iki bubeng yo, ndek iki mandor. Biasane kowe to, ndek iki mandor. Karmaku jek siji bos iki, kates. Oke, katese gak doyan. Pak Mus doyan kates? Doyan ya Pak aku. Doyan ya. Aku doyan kabeh Pak aku. Apa lemosin, Bas? Iya, drembang. Iya. Jadi potensi setra tadi kan ya. Kok guyu guyu. Malah kekajane dindo guyu. Ya ora, tapi kok nek mamane dhek dindo, macak melah. Yo mandor wayah mamane aku tajak ning ndi petuk ibu-ibu dhek diujak. Langsung seneni. Ayo nanti. Wis sarapan Tes nang sarapan sudah datang, Bro. Sarapan sudah datang. Sik, sak urung mangan berdoa sik lah. Kok kowe cerowan iki Pak Mus iki. Iya, kok iso. Berdoa dulu. Ayo berdoa. Ayo yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana wa rozaqna wa qina adzaban nar. Ora eling ana Mas Yono kok. Pas bendera bukut. Disampe iki. Yo. Mas Yono masih kelek. Iling masih kelek Mas. Yo ora. Be Pak Yono disuapi iki Pak Yono kok yo. Aduh aku ngesar jin Mang. Astagfirullah. Kan Mas Yono. Wis kepecel bro penontonnya paling sowan nang jarene nek apa jenenge? Kepecel Mbak Tini.
ya barang tapi pernah warungku sego pecel terus aja kita ngomong ini ya sego pecel juga sego pecel lantarno saat bedina pecel terus ke bayi sekat tapi kan juga pecel ya berapa mas? Pecel tapi kita ngomong apa jenis? Lantan rauno maksud bang di? Sego apa pak? Sego aku masih campur? Ya masih campur aku ya warteg ya pak masih iya? Aku ngomong sego pecel iya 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 ora kaya kuli wandor. Iki ora kuli iki pisan. Kowe nek wani kono kowe mratone gedhi. Nek pen pecel kowe. Esok awan sore pecel. Panas dene besok. Umek ndas ku malah. Ya sine panganan iki akeh, Ndor. Cuma kuatem. Kuatem pecel. Lah kulo. Yo. Yo pare pecel. Lah iya. Kok kuatem pecel kok. Ya sing akeh murah yo kuwi, Bos. Lah ya maksudnya kuatem pecel kok mbok sambato pecel lho. Ya berapa? Iya. Wong keramahan pecel yo ora apa-apa. Yo. Kan. Pak untuk dirimu saya orang mangan dan mangan sih. Ini kiu keranjingan nanti. Iya lo. Kenapa? Mangan yang nasi padang. Aku yang nganggu ayam bakar. Pekan nganggu apa? Ati babi. Wah. Kalau si padang ati babi. Wah iso. Ati sapi. Iya sapi. Kan di terakhir, tak ingat ya pesannya apa? Rendang, telur dadar, cakup umpan banget. Keranjingan oi. Orang popo makanan nembak ini makan sih enak enak. Iya berang. Cuman aku kyo, nih masalah makan di gue tadi gak paling gue makan. Apapun kepengen tuku ngono. Iya berang. Iya lah. Kali kyo aku mau. Aku rada sungkan lah. Orang popo. Iya, ape ngono kyo ape cuma bis ke popo. Wah, berarti merjalan kan di gue mangan. Ya bro, aja mangan di kamar gawe. Biasa ya. Ngomongi bimbo ramdau, cuman ngono lan prinsip. Sampai ngono dek. Lare. Itu nih. Ini samping. Yo. Di wilayah harian gue. Ya. Amsa bro ya. Warung bos, Bos warung bro. Warung ya bos. Kenalnya bos. Iya. Kau kan belum tahu lebih mah kula ya. Belum. Iya. Lebih mana ya? Terakhir kayak gini malah kano barbeque. Barbeque kayak. Yes. Kalau saya lebih ya. Kalau Pak Mus dan Pak Seber ini lo bro kan tak cewek. Iya. Makanya Mbak Sulpa kesem-sem. Mus, sol sengal lo. Tumpahannya Seber merah. Iya. Tapi ini sarangan satru. Ini sarangan satru. Mus iya. Gonce raglim nemplek. Oh iya. Sudah sampai bro. Oke, Mas. Sokone gede. Sokone gede. Bingung dia ora soko-soko, Bro. Sotena, Dor. Ndor. Tidak tipe itu. Nah, iki cocok iki. Kok begini diapotas iki? Iya. Diapotas itu nganu. Jangan. Yo, yo. Wei, iki bisa tak komplit iki. Hah? Wes, ngambil yang lan kocok. Iki, yo, Dor. Kita tone. Pripate mi ropo. Melo. Ah, ropo, melo. Ora iki. Ora tak ngono ora. Ora to. Kok sing gaduh. Nembu. Pripate karo. Iki ora bodi mae. Kan diberi kono, kalau syuting wis bisa. Penilaiannya harus dibagi. Gak sibuk, gak sibuk. Gak sibuk, kayak tempat sibuk nongkrong, nongkrong, pas smoking. Gak senang. Oh, dia ini orang smoking, Bas? Iya, smoking. Smoking. Tempatnya tadi, gara kayak, kalau LPG. Ngambil LPG mendem dia nih. Iya. Ngambil kantornya. Ini berpasal-pasal lagi. Hei, nek rono-rono kabeh nolak, aku bingung ya, kok malah. Pelencar. Itu kan soalnya kau jadi dia, pak. Ini lagi. Tegredok.
Rene iso. Untuk aja jare mandur. Tempat di Saisa mana itu tempat di Saisa? Saisa di sini lah. Bukan kitchen set di tengah. Saisa di ki napa Saisa? Karang kayak ember. Kira-kira ya, ada yang perlu kamar mandi? Wih, nak melaku banter loh, Jul. Tak Jul, cek yang belum lah. Iya, nama jumbleng bereng ya, Mak. Jumbleng duduk. Ini, beli bejo. Mas, ini kamar sebenarnya gitu, Pak. Ya, kamar utama itu lah, kamar mandi. Jadi tempat PSan, ini sholat bos. PSan ini, ini sholat di PS. Kamar master B. Cek itu ganti warna. Iya. Warnanya udah terlihat. Makasih bukan udah jemur. Naik. Tempat kumkumnya barang. Tempat kumkum, tidak ada. Review. Tidak, karena aku udah. Ya. Ini saya nak busa-busa ni ini yo. Hah? Saya nak busa ni ini. Boleh. Ya, busa-busa apa? Ya paling sangat dicemplung atau dibebek deh. Iya. Apa? Ini lo mau bayu paling yang naik angin, kalau adem, naik busa-busa untuk dia orang arah iso. Nampak sangat. Ya, sangat yo. Kalau bisa kangen dia jegur. Kayo lunyu yang bener sampe alah teka orang anu dong, sabu di gini teka rico ya dikira apa yang ngedusuk mati ngomong iki gue apa? Pembuangan ya di pencet? Iya gak iya orang iya iya wii ya segi lho jep iya gak saya dikira ngirim. Iya, ini kan ada cerita lagi. Ya, nak kirim berdua nak kumpul. Iya. Tempat-tempat. Poro-poro kena gobong loro cengrong. Cengrong. Kau nak bus darah di upgrade nak jadi cengrong. Iya. Nak kira ijen kumpulan. Ya banyak berdarah. Bagi lu kan. Oh, kita anu bos kita kahwe. Ini kayak gini, enak sabunnya apa sampo aku roh rata tidur? Nganu, hotel kan? Dafrafam wih, itu ya, hotel iya sayo wih, enak digung ngecas jadi bisa ngecas aku rata gue tenang rendeng lah? Iya pernah patus saya ngedo ee iya isu-isu wes sama iki ono ayo asinan asih wes enak wes karep turu oh tutup ayo koyo kanu iki yo sempat iki yo oke enggak ono wes enak to ngene tak kira sing kono kae kasing iki berarti ya sing kene Pak sing kono iki risik enak banyu wes iki jebul sopo aja iki salah gak kuwi anu tutup kandha. Eh, tutup keranda. Keranda mayat? Iya. Oke, masih ono nek mbok jumbo. Oh, alah. Nah, iki priyo dadi apa jenenge konten awake iki mau sarapan sekolah iki dhisik karo Pak Mas review mbek cacahmu yo. Jadi ditunggulah konten-konten kita selama pre nang dino, Pak. Aku rong dino. Rong dino yo. Rong dino nomah. Saiki karo sesuk. Iya, pengine bali. Pengine bali. Iya. Pas ditunggulah, Bro. Awake muga-muga iso konten yo ora akeh sak legone Pak Mus. Soale nomah iki pancen iki wis duwe keluarga yo. Pancen digo keluarga, Bro. Yo ora nek kanca kan sak cetuke, yo sak lodange. Nek mandor mek bajul karoane pengangguran. Iya. Ya dak mandor. Nganggur ora nyek. Wis betah. Kerja nganggur piye kok.
Mas Dimas, aja ngomong pecat terus, pecat terus. Sepurane bro, kadang iku lho bro, ke apa jeneng iku lho? Keceplosan. Ya hujan ta, Bos? Iya. Anjingan tadi yo. Yo. Hujan ae. Hujan. Iya. Oke, bro. Sto, iki ora tim. Ya bra, mergawe wis ono ae. Ora satim timan. Marai. Aja. Ruwet. Ruwet. Ya bra, iki sedulurku. Ya bra, kecil umurku wis iki. Mbek wong iki, ya bro, dadine yo untuk masalah keretakan mungkin wis yo ora. Iya. Aku mbek Pakmu mbek Cacah nek WA ora dibales biasa. Iya. Sesuk yo aneh, ora dibales neh. Ora baper kok. Mbek aneh, ora dibales mbek aneh. Kok nek ora dibales neh, gawe grup ora enak aku. Dirasani. Ari pun juacok ngene-ngene-ngene, wis bareng wis diapiki lagi dilebono grup ngene. Sekarat. Ya bro. Grup mau antemik wis ini dhewe tanpa aku, bro. Grup sing diwong rasane aku. Kadari lho, delok wong loro ki lho, rasane-rasane iki ngene. Kae ya jan yo konten iki. Aja pake tangan ngene iki. Kayak pas sing laris iki ngene. Iya. Ya jelasnya sedakon dicek ngono kok sing ngomong. Eh ya jan yo cari yang bos tangane iki ngene. Nah, nanti coba sore ben ana wae dhewe, bro. Aku ngene yo, ngene-ngene. Kita semua pamit. Ya bra, undangan bancaan gak ngene. Ora bancaan-bancaan. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.